Daud iki ana lho lurae laut. Iya. Mas Setu digayengke Mas Setu. Ayo keluarga dan Sragen. Tangan di atas.
nangis sakjroning atiku nalikane sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa yo Jawer nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa
Dang. Masuk pacare. Diparani kaya-kaya jarene kok wis mangkat lunga dienteni kaya-kaya jarene kok wis teka kono masuk warna-warna pandawane nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo burung samene wae Ae. Ajeng pajak sinten Pak Cari? Ibu negara. wis pokoke ibu Bu Cari. negara Niki wakilipun Pak Cari. asmane sinten Dik Kula. nggih Kula asmane sinten Mas? Evani Ratnasari Bugelwati. Nah, nganggo Bukelwati barang ya. Kabeh aku. Niki mboten ngangge pajak, Pak. Langsung. pacik terus tenang mawon Bareng asam. pepanggian nyatane njur luluh atine nganti wegah pepisahan nyatine njur tak Iya. Seragen bergoyang bersama dengan konco dewi. Iya, iya. Oh, Paijo, paijan yen ra kerja ora jajan jos. Ae jos aso. diparani kaya-kaya jarene kok wis mangkat lunga Ana di mana anak kambing saya. dienteni kaya-kaya jarene kok wis teka kono Kemana-mana wong yen ora kebeneran jarene tansah katon tuwa wong yen pinuju driksingan anane saja warna-warna nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo burung samene wae Pripun? Mbak Eva Dalem. jenengan mangurusi nika mawon Oh, ngoten, mboten ngurusin jenengan. Monggo Pak Cari. bareng sampun pepanggian
Mbah Jamadi. Tak tekone sih, Mbak. Iya, Pak Bayan Jenalas wasik bergoyang bersama dengan campur sari konco dewi. Bersama dengan Icis Bukelmati. Tak kial tak kendil. Masti Pak Bayan Jenalas saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ning kedhung apa monggo parete pacare tak gendong kemana-mana pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni ampun rasa jroning ati nanging biasa dik piye kudu tak lakoni Kang menghayati to, Mas. menghayati apa kowe ngece aku iki dikira aku lemah apa piye asem tenan kok Mosok Karo- nangis, Pak Moso Mbak Bukil nangis. kembang kok karo melet-melet kaya ngono nah masukin alon-alon Panyuwunku mringis sliramu. ayo Mayanyi ana di mana anak kambing saya Pak Wadi Metrode wasing PRT monggo tak kial tak kendil Pak Yagi Ayo Pak De. se saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ning kedhung apa Saiki aku kapane tak gendong kemana-mana aku tansah ngetuanku mukul liya dinta bisa ketemu pancen kudu tak akoni
jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Hae Mas. Pak Bayan iki kaul ning Jakarta kowe joget terus Ora apa-apa lho Mas. lah nggih kok kudu digayengke kowe Ora apa-apa Mas. Panyuwunku mring sliramu Pak Men, ngatur nggih Pak Men nggih. Semu wae Wujute apa prasarjana Jagat tungkul rina wengi wedak pupur Wajiban apa kang kudu tak saka Apa mong putrana no bali wis mong semu wae wujute apa prasarjana Jagat tungkul rina wengi wedak pupur Wajiban apa kang kudu tak sangko Amomong putrana to bali wis mong B2500 KFZ Terios mohon digeser B2500
Terios mau digeser. Mohon perhatian Bapak Ibu yang memiliki mobil Terios dengan nomor polisi B500 B2500 mohon digeser. Mangkene
Andi tak hak rek ditamu. Ndang Mas tau cinta hak wis hak rek. Kaya nang desa hak iki 5000, lan hak ping 10 yo lek ping 10. Mboten enten nggih 2000 apa nek gorong mawon. Boten wis kondor bogel engko tukar penambahane ngendi? Ngaten. Ah terus mbangun Ade lah ngono lho Jan, berkah nggih. Aja Jakarta Bekasi Joy Loengane ngalahke desa. Pimpinane niku lho Mbah Inu. Nggih matur sembah. Matur nuwun, Mbah. Njen seneng kene. Iki bablaske napa niki, Bosku? Bablaske tresno garwane wong liya. Wis pokoke aku tak manut sing kuwi ngono wae. Nggih, GWL. Lo la Yo tresno garwane wong liya yo.
opsi nih. Loh, Udah. rokok sebungkus ya ora? Piye? Ning apa sliramu tiba monggo pacare Pak Joko Pak Bayan Putri ae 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 oh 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 ayu se tak tresnani iki tau kota pepujan ning ati nadyan sepi sangetemu nanging kuwede nerasa tresnaku Mas Reno Rina bengi tansah kapan balimu Mas Leno Mas Alhamdulillah. karo tanggane dhewe ya. Lah iya Mas toh. Leno nek karo kowe nyah-nyah. Coba karo aku. Pentelenge aku mau. Ayo lo. Sing nyanyi aku. Ya. Apa? Napa kowe? Aduh Dik, aku sing kleru. Aja dadi atimu suwe-suwe kok malah nesu. Sosor bebek disosor bari salamu dewek okean lali suwe-suwe lali-lali. Kowe muni aduh Dik 100.000. Aduh Dik lho. Ora. Aku wis ora nganggo aduh Dik, Mas. Mas Leno ki tenan. Aduh Mas ayo. Aduh Mas, aku sing kujuk. Sosor bebek disosor meri salamu dewek okean lali suwe-suwe kaki Kok aku ora metu? laras kamu bilang aduh Mas ayo Ayo. ayo aduh Mas Ayo Mbak Laras. modal aduh Ayo. kalau 100.000 Ayo. ayo aduh Mas Cilik tenan. cilik yo ben ra gelem ah Dek terus ke Aku. yen mengkono yo Ora. Ning apa sliramu ninggal aku kaya tanpa kesal Mas Lanjar sih apa Mas Tauhid sih?
sing netra linambaran sekawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran jiwaku kalbu samudra pebuntaning laku tumuju dhateng Gusti Jat kang amurba dumadi manunggaling kawula Gusti tetep ati bakal dumadi mukti ingsun tanpa piranti Sumebyar ing sukma madu sarining perwita maneka warna prada bangun praja sampurna jengkala tinda muksa ala bendunya sirna tiasing rasa mardika Mutia ten setya pusaka kalimasada yekti dadi mustika sajroning jiwa raga bejo mulya waskita digdaya bawa leksana jar manjing sigra sigra ampu sepuh utuh lan kena iso panelo gagah bunga sumringah datar ing wayah-wayah satriya tata sembada wiratama katon sewu kartika ketaman wahyu kala sebo Santi
ayo tang digayengke kanca dhewe campur sarine Mas Jawir pimpinane Dik Bugel MC-ne munggah ning pucuk gunung dhuwur bianget matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu sing muni sapa iki guguk iki lagune ora seporo gondrek masyaallah masyaallah lah Monggo. Pak Putih. Mbah Lajang. monggo Mas Duk Terawan Solo
tanduke napa? Bablas kenapa niki? Anu panggodane Kastrenan. Apa Siap. godane katresnan? Aku ngenteni Mbak Budi, goyang mriki lho. Gesek, gesek. Yen aku ra wis kandha jroning kedayan tobae mangodo liramu Sing rata Mbah, sing rata. Nggih. Nah. Kersane Padang ngoten melu Mbak Yuli. Meri. Maringi Mbah. Monggo. tak suwun marang sliramu Aja lali janji prasetyamu. tresnamu kang satu tetep tulus
Oh, bos setara urung Bos kok ya. Setra, Bos Setra. Bar bos setara ku Pak Kardi. Ya. Nek ora ben balik Pak Ketua sik. Oh nggih. Lah, nggih. Oh, Mister Mendem. Nggih. Ben Pak Budi Sudi. Niki ditelaske rumiyin terus Mister Mendem. Nggih. Ya. Nano nano. Nano nano. No. Sliramu gak jalani janji rasati maju kan saku tetapno lakani jiwaku Sulululu. Penyanyi Sitang itu para walu batal ke ngecek aku terus.